Loh, burete masa sampai tekan dhuwur. Jam piro iki banjir ndek bengi? Jam 12 wis tok ngene mak ya. Mana wong ngerti? Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Ditin, iya di, kembali lagi di channel Keluarga Rismanis. Halo pemirsa, selamat pagi. Ki, kanu pemirsa, kemarin kan dari jam 2:30 sampai malam ini hujan. Jadi ini bendungan keruk apa anu jari ini anu sing ngomong jebol ngono lho, jadi banjir. Sampai teko kene, untung alhamdulillah omahku enggak sampai kebanjiran pemirsa, sing kebanjiran mong wates jalan iki sing pe masuk ke rumahku. Banjir pemirsa jam setengah 11 sing setengah 12 kayak gak salah nek jam setengah 1 iku sing pinggir omah pinggir sungai iku wis kebanjiran. Nak sing samping maksudnya sing tengah-tengah kene anding jalan raya iku jam setengah 3 atau jam 2-an. Wis kenapa takut toh? Iya. Wis digendong ayah noke. Gak usah takut, ki sama adik kemarin jalan-jalan. Ma. Dadah mo. Delok banjir. Sama siapa? Ayah. Sama ayah. Dadah sapi. Dadah sapi. Ayo. Delok banjir. Ono tim SAR barang pemirsa, tim SAR urung mulai. Ayo, jalan. Kilo, saya tak ngerap belakangnya. Kayak menuju iki jalan menuju rumahku. Iki jalan iki, samping jalan iki rumah-rumah iki sampai ke jalan raya. Kono iku banjiran pemirsa. Ki alhamdulillah ada surut. Iku lho aire jek urung surut-surutnya lagi jek ndek sawah-sawah. Wis alhamdulillah omahe sudah surut sini omah. Yo cah cilik-cilik akeh kae. Kayak delok rene yo. Iki ya ayam-ayam. Banjir. Kowe surut to mak seneng jero omah? Karek sing pawon. Pawon. Mulai wis sana. Pawon jagung. Pawon sing jagung. Dur sapa sing gelem damen ngono. Ayo, iya. Jadi mbet ya mak. Iki pekecek iki dimelok dilan. Kalau jalane kalau ae terno. Jam piro mak mlebune banyu? Anu nak jam 12 lejek nang tritisan jaba. Jam tang 1 mlebu kandang. Ngono kae sapine mbrok. Bu emarin tengah wengi iki ngano gugah-gugah Mas abene sapi ini. Dipikir sapine disum jere. Jam 2:30 metu jere malah sapine mbok pun. Ngono kuwi dek bantere ra kaprah kuwi. Kawit yo tak dol kae. Tok iki lho mang banyune. Godhong kuwi lho. Ya Allah sawes mlebu ning ratan kene yo. Iya lha kuwi godhong kuwi lho. Ya Allah tekan iki lho. Kowe Kang Din lah yo berarti. Kurang sak. Iko cek Agung lho. Kak tanane Cik Agung kan ngurasi kayak kak lek Mbah Din nguras kon jero kae lho. Duntal metu kon jero omah.
Apa? Kayak cek Ram. Ada yang Ayo kita lihat ke sana. anak-anak, Anak-anak, kakak-kakak, anak-anak ini. anak-anak, ayo bisa, anak-anak, mani, mani, ayo, Gak kecek weh. anak-anak, Rame, iki omahe Mak Yahi lek adike bapak iki, adik bapak iki. Dadi bapakku. Iki kebanjiran. Tapi wis surut iki, tipe-tipe iki wis berdi uras. Sawi kemai sapa? Lemak, Mbah ya. Mbah ya. tapi, Ngejak delok banjir. Lah ya sabune nggih bar iki san surut anu lho. lagi bacen, bacen, Banjir. iya bacen, Nggih. Ya Allah, Mas nganu sapa lali jenenge aku. bacen, Banjir. Ya Allah, delok iki banjir. Banjir. bacen, Banjir. Banjir. bacennya, Banjir iki. Jalane banjir sampai ra ketok. Jalane banjir. Banjir ayi. ya, Jam pira iki banjir hidup iki? Jam 12 wis tok gone Maya. Mana bang, tak pikir jam setengah telunan. Nah, wong aku tangi jam 12 kuwi krungu lek samiti nyeluki urung tok gone mau biyen lho jam 12 kontongan aja ngono karo tangi banjir iki. Aku krungu PP liwat karo samiti. Gak samiti kan buka dhewe men. Setengah telu. Liwat kuwi. Lah setengah telu gue marin gue kir jam loro jam gue marin gue kir ngejak ndelok banjir budal dhewe. Lah wong ngelindah ning gone Mbak Tin iki, nggon Mbak Tin wis Pokoke jam 12 wis tekan-tekan kok kuwi. amu bis makane. Sumber ke kecamatan wong loro gak iso nyabrang kan Ngarepe Jeju tapi iki Lah sumber gak ya wis ambrol lho jembatane. ambrol wong pringe wis nyabrang Wah. dul koke. Hmm. Nek ngeri nyabring nyabrang. bacen, Banjir iki wong padha kecek iki. Keri lho engko. Loh. Burete masa sampai tekan dhuwur. burete to dhuwur. Wah, tak pikir padahal mau wis gledek lho yo. Kok jek sampai tekan munggah padahal mau dhuwur. Lah piye lan wis sekolah melibur apa mlebu iki? Lah jembatan. Iki lho, nyarah kenean sampai entuk sasak. Kintir iki. Iku gede yo. Tak pasak nggon iki. Bu Emarin kan gak tau ngenangi banjir, dia sampai ora iso turu Jiwedina sampai teko kono jere. Jadi bendungan karo ambrol apa piye? Ore kae. zaman sandale cah cilik ndek mang nang kene. Apa karo Pak? Sandale iki mang fotone lek sih. Endi contoh de bumi kok rasane. Semotok. Iki nggone lek tukti iki nek. Wis bumi Leku tek enek kandang ning kono apa kenteran? Ya Allah sampai kenteran teko kono ya. Bayune busuk-busuk iki mas. Alhamdulillah ya surut lho meskipun di ambrol bendungane. Kan ndelok ning gone Pak sapa Mbah Yep kono. Ayo laut. Bapak mulai ha. Bola sak dengkul kalau.
Mbak Yanti sak dengkul. Apa lagi? Ayo. Pasti ikut lah. Nggak mau aku kalau nggak ikut. Numpak kuwi sampai teko kono engko, sendang engko malah. Iya, kecek ya. Kon rono malah teko sendang kok, Mbah. Ya, saya baru pinggir kene ae. Aja mbur-mbur. Iki lho, kalau numpak dubo kalau lho. Mas lho ya. Kalau dia Bayanti. Kayak melombak melombak pe jegur nang sawah. Nyangki aku. Kalau kademen Reza kalau kademen. Jadi tidak pakai drone. Iki banjir ki tidak drone. Lah, cilik-cilik pada antusias senenge pada berenang ya, apa. Iki lho dik, apik iki lho. Drone. Mas anu aku. Ayo. Dhisik-dhisik. Ayo sini Duduk kono. Ayo sini. Mau. Duduk ngene. Ya. Nah, Ayo sini. Pati. mari lihat dari sini. Iya. Ya. Dari sini. Dari sini. Ya, mas Bajil. Hai. Teles, awas hati-hati. Kemarin wedi wong e mlaku ngejak ning kene. Dikasih bilang apa? Makasih. Ojo saya kok gatelen. Ning kene ae. Ning kene ae sama ning kene ae ambek Dik Sasa. Dua sama nemen ae pinggir kali. Waemu ae jere apa masak bokong apa piye jere. Dibuka jajane. Dibuka apa jajane? Gak mau. Wis surut iki. Pari-pari wis padha ketok lho. Marin wis ngejak ning kene baju esuk-esuk. Eklim. Iya. Eklim Bilang. modulanan. Hah? Eklim.
Ya nampak dimarin. Loh. Bang anu kok ya iso liwat Eklim. baju. Itu lah. Baju. Gak, ya iso liwat to Mbak sampean. Ya itu enggak apa nih sekarang. Kayaknya mau liwat. Pak polisi Bisa. liwat. Cekak balik. Oh, berarti iso. Tak kenal. Itu Mbak sapa? Anget bakal semangka kayaknya bes. Sik aja diprotol sik gak boleh baju. Sik milih sik engko saurunge engko nganu gak boleh apa gak mau. Mau yang mana? Iku isine apa? Apa es krim ae? Esuk es krim. Buat. Itu ae, iku. Yes. Iki ngon dolanan. Iku apa iki? Ini ya, wes. Engko gak boleh ditukar lo ya. Nah, Aku malah suka apa mau. Ini sekarang sama orang ini kenapa? tiga nang puskesmas sik dijahitno jere. Diperban. Tuh rangkaian dulu. Dek iki. Anak RT. Ayo, Sikile. ambek di wes satu ae. Kenapa aku tendang? Ayo. Iki nak gigit ya. Kasih cilik ambek Pon Mbah, iki Mbah berapa Mbah? ambek anake. Yang Just pemirsa kita pulang dulu. Kemarin beli permen sama mainan. Ayah beli ini pulang baling. Iya, mainan apa? Kakak. Iki alhamdulillah nganu pemirsa apa? Banjirnya wis surut. Semoga apa iku jenenge yang kena musibah diberi kesabaran. Diberi kesabaran dan semoga nggak memakan korban yang pemirsa. Di bajing, oh banjir, iya. Ya pemirsa kita akhiri video hari ini melihat banjir sama Dik Marin, ya Dik. Tapi mana tapi? Sapi mana sapi? Sapi ini nih kono. Aku. Kalau diceluk Mbah Mo, Apa ya tapi? delok sapi. Ada tapi. Mohon maaf jika ada salah kata dan berlaku dari kami. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari kami keluarga Indonesia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Dik Marin. Dadah. Dadah.